مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم آمين. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rasulillah ajmain amma ba'du. Bapak Ibu sedaya hadirin hadirat ingkang kula hormati, ingkang kula tresnani, lan insyaallah dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi estu-estu kula panjenengan dados hamba Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dijanjiaken dening Kanjeng Nabi bakal dilebetni janipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 9 niku babagan iman. Man kana fi akhir la ilaha illallah dahul jannah. Sapa wonge sing ngugemi la ilaha illallah dumugi sedonipun, dumugi kepanggih Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada tempat yang lebih layak baginya untuk memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua kata Rasulullah SAW napa? Man salaka tariqan sapa wonge sing metu teko ngomahe kanthi niatan thalabul ilmi, maka sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Akan dimudahkan baginya, akan dibukakan pintu-pintu surga dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita surga dunia dan surga akhiratnya nanti. Allahumma amin. Salat dan salam terhatur kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada kesempatan malam yang berbahagia ini kelak tergolong hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu oleh Rasulullah SAW di Telaga Haud, Telaga Kausar, yang mana di situ telaga kehidupan. Setelah itu Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan izinkan kita bertemu dengan Rasulullah, digandeng tangan kita untuk memasuki surga-surganya. Bapak Ibu yang kula hormati, para hadirin hadirat yang kula tresnani, alhamdulillah ing dalem menika kula saged silaturahmi mriki, mugi-mugi kanthi wasilah silaturahmi menika kula panjenengan saged dados sedulur sederek ingkang napa niku ajeg utawi tetep dadi sedulur dumugi benjang yaumul kiamah. Allahumma amin. Enten setunggal perkataan bilih ada seorang sahabat mengatakan, seandainya seandainya aku selalu bangun malam wala naumtu, dan aku tidak pernah tidur. Terus kata beliau, umpama aku ki tiap dina tirakatan melek bengi setengah wengi sepertiga malam tekani ngisuk ora tau turu. Kemudian kuntu iman, kemudian aku dadi wong sing gaweane puasa sunah, ora pernah uftir tu, enggak pernah buka. Summa tasaddaqtu, kemudian aku habiskan yang aku miliki untuk di jalan Allah Subhanahu wa taala. Semua itu tidak ada gunanya ketika aku tidak memiliki saudara muslim. Karena sesungguhnya saudara muslim adalah aset bagiku di dunia dan simpananku di yaumul kiamah nanti. Maka dari itu mudah-mudahan harapan kami pertemuan kita hari ini menjadi sebuah persaudaraan yang nanti antum menjadi aset kami ketika kami di mahsyar, ketika kami mungkin di naudzubillah di nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita ada sebuah syafaat yang sangat besar, yaitu ketika seseorang memasuki surga kemudian ditanya, ya wahai seorang sahabat, wahai seseorang, kenapa engkau tidak nyaman ketika di surga? Ternyata kenapa? Dia ingin bertemu dengan teman-temannya, dan mudah-mudahan orang tersebut adalah kita ihwatifillah. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu yang kula hormati, yang kula tresnani, ing dalem menika kula badhe nglajengaken bahas tentang napa albir, kebaikan-kebaikan. Yang kemarin kita bahas tentang al-kabair, dosa-dosa besar, a'dzumun, dosa-dosa yang paling besar, yaitu salah satu diantaranya adalah durhaka kepada orang tua. Dan hari ini kita akan melanjutkan tentang kebaikan-kebaikan albir, tentang kebaikan-kebaikan. Apa sih kebaikan-kebaikan tersebut? Di dalam hadis yang nomor 8, an Abi Ayyub, dari Abu Ayyub radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, paring ngendikan apa? La yahillu lil muslim, ora halal kanggo wong muslim an ayyah juro gedeng ngenengne sedulure akhahu sedulure fauqa salatin, luweh teko 3 dina. Nah niki. Dadi ciri wong iman iku ora bakal ngenengne dulure nesunan luweh teko 3 dina. Ning enek ngene model-model nesu suwe ngono. Enten namanya padahal ibu-ibu kan ya, nesune dina iki sing eling-eling 30 tahun diemben. Diungkit kabeh, padahal nesune dina iki. Jadi diharamkan, tidak dihalalkan, berarti diharamkan oleh Rasulullah SAW seseorang gedeng sedulure mendiamkan saudaranya lebih dari 3 hari. Nah, di sini dijelaskan apa? Yaltaqiyani fayuridu hada wa yuridu hada wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam. Dan sebaik-baik di antara mereka adalah orang yang mengawali dengan
salam. Bukan perkara sapa sing salah, ning wong sing paling sae niku orang yang setelah mendiamkan saudaranya 3 hari, orang yang pertama kali mengucapkan salam itu adalah orang yang paling baik. Jadi kebaikan itu adalah ketika kita mudah gampil anggenipun memaafkan saudara kita. Sehingga ada sebuah athar juga dikatakan laisa syadidu bidzura'ah. Bukanlah orang yang kuat itu karena iso gelut. Bukan orang yang kuat itu diwedeni uang, mboten. Akan tetapi orang yang syadidun yang kuat itu adalah orang-orang yang bisa mengendalikan dirinya ketika dia marah. Jadi marah ki oleh ning iso dikendalikan. Marah itu bukan perkara sing napa niku sing jelek, enggak. Marah itu perkara yang penting. Jadi ketika kita berbicara marah itu bukan bagian dari adab. Tapi marah itu adalah sebuah karakter mahmudah yang mulia. Ketika marah itu bisa kita letakkan pada suatu tempat yang tepat. Contoh, suatu ketika Rasulullah SAW didatangi oleh 2 orang tamu, yaitu 2 orang muslim, satu Yahudi yang bersengketa masalah warisan. Jadi babakan siti kedemben dadi perkara paling sering jadi masalah di antara manusia. Maka datanglah seseorang, 2 orang itu datang pada Rasulullah. Yang satu orang muslim, yang satu orang Yahudi. Minta pengadilan Rasulullah, ya Rasulullah, sesungguhnya aku itu bersengketa dengan wong Yahudi. Maka Rasulullah, lah piye ceritane lemahku batese ngene lan ngene. Akhirnya dengan pertimbangan dan dengan ilmu Islam nopo, ternyata yang paling benar orang Yahudi. Sehingga Rasulullah memenangkan wong Yahudi. Inilah Pak, contoh dari Rasulullah pilih syariat Islam itu baik itu untuk siapapun. Sehingga Islam itu diturunkan rahmatan lil alamin. Lah kula jenengan hari ini didoktrin, nuwun sewu nggih bahasane didoktrin. Hari ini umat Islam, bil khusus umat manusia secara umumnya itu dibuat fobia. Jenengan tahu fobia napa? Fobia ki wedi. Fobia ki gething. Fobia ki merinding. Dengan apa? 1 dengan kalimat takbir, 2 dengan kalimat nasionalisme. Ini kan momentumnya kan Agustusan lagi. Ya. Padahal nopo Pak? Kalau kita flashback dalam sejarah bagaimana Indonesia merdeka niku nopo? Kata Bung Tomo, kalau tidak ada kalimat takbir, niscaya tidak ada satu kalimat pun yang mampu membakar gelora juang para mujahidin Indonesia. Lantas siapakah yang memerdekakan Indonesia, yang memperjuangkan Indonesia yang hari ini menjadi bangsa kita, yang hari ini menjadi napa niku, menjadi negeri kita ini? Para ulama, para kiai. Suatu ketika di tanggal dalam sejarah niku 19 Desember tahun 1948 niku kan Indonesia niku kan baru merdeka. Tapi di tahun 48 itu mulai ada agresi militer lagi dari wong-wong Londo, wong kafir. Waktu itu sinten panglimane? Jenderal Sudirman. Presidennya Bapak Soekarno. Ternyata nopo sampai ada wong kafir itu nyerang Indonesia setelah kemerdekaannya, ternyata ada pengkhianat bangsa yang melaporkan kepada mereka. Akhirnya wong London itu ngepung lah nopo itu tentara Indonesia. Seketika itu nopo seorang Sudirman yang beliau adalah seorang santri dan kiai, akhirnya matur kali tentara-tentaranya, iki awake dhewe iki dikepung karo wong Londo iki. Apa yang beliau lakukan? Ngumpul nggawe tahlilan. Sejarah tahlilan perjuangan niku enten, Pak. Mula nuwun sewu, ketika hari ini kita tuh rada risih karo sing jenenge tahlilan. Kaya-kaya iki napa niku? Lucu. Karena dulu para a'immah ketika mereka itu tidak ada jalan keluar kecuali Allah Subhanahu wa taala, maka mereka berkumpul berzikir menyerahkan segala sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala. Boco tahlil iki disebut tahlilan. Ning kok ora kok malam Jumat boten. Karena ketika kita tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, kapanpun dimanapun kita sebagai seorang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala harus selalu merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah ajarkan kepada kita apa? Ketika kita keluar rumah, bismillahi tawakkaltu 'alallah. Setiap langkah kita diawali dengan bismillahi tawakkaltu 'alallah.
Sama ketika hari itu tidak ada jalan keluar kecuali apa? Menyandarkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kula jenengan sadar iya kana budu iya kana stain, maka Jenderal Sudirman itu mengumpulkan semua tentara bersama masyarakat. Iku napa? Maca tahlil, maca dzikir. Akhire wong Londo niku teka dikepung niku. Barang dikepung napa? Wong Londo gumun. Lah ora enek jenderal, ora enek tentara Indonesia no. Enake gor wong tuwek-tuwek, cah nom-nom gabung dadi siji do maca tahlil. Akhire dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, wong Londo niku wau bedil munafik tadi atau pengkhianat bangsa. Akhirnya terkenal nih Jenderal Sudirman ini. Lho janjane Jenderal Sudirman iki duwe ilmu apa kan? Ora kok keris sing didokokno dompet mboten. Ora kok gelang, ora kok setut dirajak mboten. Ora kok stambul mboten. Akhire tangleti Jenderal Sudirman. Wae Jenderal Sudirman, lah tek iso to wong Londo ora iso ra sida nyerang awake dhewe padahal awake dhewe wis genah nglumpuk ning kene gur maca tahlil dzikir. Lantas amalan apa beliau sebagai seorang panglima juang yang beliau lakukan sampai Allah Subhanahu wa taala turunkan pertolongan pada beliau? Yang pertama beliau cerita, beliau selalu melazimi yang namanya wudu. Nomor kali beliau selalu melazimi yang namanya sholat berjamaah. Nomor 3 beliau selalu melazimi yang namanya welas asih, tulung timbrung. Inilah syariat bangsa. Inilah syariat yang diajarkan Allah Subhanahu wa taala. Inilah syariat Islam yang Allah turunkan pada Rasulullah SAW untuk membimbing umat. Dan hari ini umat banyak yang fobia dengan kalimat takbir. Nah, wacana kalimat takbir kaya terorisme. Boten. Dulu Islam itu diperjuangkan, dulu Indonesia diperjuangkan oleh Kiai Hasyim Asy'ari dengan kalimat takbir. Jenengan namanya revolusi jihad. Dan hari ini sejarah itu dihilangkan oleh orang-orang kafir. Wong Londo supaya kenapa? Wong Islam generasi kita takut dengan kalimat takbir. Lantas yang kedua, hari ini generasi dijauhkan dengan nasionalisme. Padahal munculnya Undang-Undang Dasar 45, munculnya yang namanya Pancasila tidak lain dan tidak bukan adalah hakikat dari saripati yang telah dikumpulkan oleh para ulama untuk mewujudkan bagaimana baldatun thayyibatun warabul ghafur. Negeri sing baldatun warabul ghafur. Apakah ada yang melenceng dari Pancasila? Satu ketuhanan, tidak ada. Padahal dulu ketika pertama kali dinobatkan, pertama kali dirumuskan Pancasila itu yang pertama apa? Menjalankan syariat Islam bagi pemeluk. Akhirnya rapat. Walaupun jari ini meninggalkan ulama, tidak. Ini adalah pelajaran bagi kita, Pak. Allah berfirman tentang keyakinan. Allah berfirman tentang sebuah makar. Ketika antum punya makar, sesungguhnya Allah memiliki makar yang terbaik. Ketika kita membodohi Allah, ketika kita melupakan Allah, sesungguhnya Allah nggak butuh kita. Tapi Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan din ini, dan kata Allah Subhanahu wa taala, akulah yang akan menjaga agama iman. Buktinya apa? Ketika Pancasila dirubah dari kalimat menjalankan syariat dirubah menjadi ketuhanan yang Maha Esa. Bukankah itu tauhid kita? Pilih la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak ada Tuhan yang ilah yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Betapa mulianya kalimat tersebut. Yang hari ini seakan-akan sebuah kalimat yang membuat kita fobia. Ojo nasionalis, ojo belok negeri, sampai membenci kalimat apa? Hubul watun minal iman. Itu bukan hadis, itu sebuah atar ulama. Bagaimana kita harus mencintai negeri ini? Karena itu bagian dari keimanan kita. Negeri yang seperti apa? Negeri yang merdeka. Merdeka iman kita. Kita berhak melakukan ibadah apapun di Indonesia dan kita merdeka, tidak dijajah oleh orang-orang kafir. Bagaimana mungkin ketika kita melihat Suriah, Pak, ketika kita melihat Palestina, mereka untuk sujud sekedar sholat umatnya mboten saged, masjid dibombardir. Maukah kita seperti itu? Tidak mungkin. Maka tugas kita hari ini sebagai bangsa, sebagai anak bangsa, tugas kita hanya menjaga keutuhan NKRI, menjalankan syariat Islam seutuhnya. Sesuai wakil keadaan kita di Indonesia. Nah, hari ini memang nganggone sing nyolong di kunjarane ya wis dikunjarane ngono neh. Ora sate-atean diketok tangane. Karena wakilnya seperti itu. Yang pasti tugas kita apa? Malam yudrakukul la yudrakukul. Seandainya kita tidak bisa melakukan totalitas syariat Islam, setidaknya kita tidak boleh meninggalkan syariat Islam.
Islam. Napa? Kewajiban kita sebagai seorang muslim yaitu menjalankan rukun Islam yang 5. Dan Indonesia adalah tempat ternyaman, tempat surgawi bagi kaum muslimin, yaitu bagi kita yang beragama Islam. Disyukur. Maka dari itu, ini pentingnya kita kembali kepada sebuah sejarah bahwasanya Indonesia dulu merdeka dengan tetesan darah para ulama, dengan pemikiran para ulama, akhirnya terwujudlah NKRI yang hari ini kita nikmati. Dengan rumus apa? Satu, merdeka niku selalu menjaga wudhunya, ketawakalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemerdekaan kita tidak lain dan tidak bukan karena rahmat dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, jaga sholat kita. Wong merdeka iki sing salat. Wong merdeka iku kudu wong sing sugih mboten. Karena sejatinya awalu ma yuhasabu yaumul qiyamah, kelak yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai barometer baik atau tidaknya seseorang itu mung salate. Ora kok nglamite, ora kok sugihe nuwun sewu. Karena sejatinya sing jenenge akhlak niku kaya dene rezeki sing diumne dumateng Gusti Allah kepada semua makhluknya, semua hambanya. Mulai enten Pak, piantune mboten salat, piantune nggih mboten Islam, ning piantune halus enten mboten? Enten. Barang wonge gaweane salat, ya kan? Gaweane ngaji, ning wanyel enten mboten? Enten. Mergone akhlak kuwi rezeki. Akhlak itu bukan apa, akhlak niku rezeki. Nuwun sewu, kembali ke cerita tadi. Ketika seorang Yahudi karo Muslim niku minta penghakiman kepada Rasulullah, napa yang dimenangkan? Yang dimenangkan orang Yahudi oleh Rasulullah. Karena memang betul yang baik menurut perhitungan Rasulullah tentang tanah itu yang menang adalah orang Yahudi. Berarti apa? Ketika hari ini kita bermimpi menegakkan syariat Islam, Pak, nggak mungkin Islam itu mendolimi baik orang Muslim ataupun orang kafir atau non Muslim. Karena Islam diturunkan sebagai rahmatan lil alamin. Kalau kita sadar Indonesia, kenapa Indonesia niku saged dados NKRI, berbagai macam berjajar pulau-pulau, berbagai macam suku dan budaya, kok iso rukun? Mergo mayoritas wong Islam. Do enon sewu, daerah yang minoritas Islam rata-rata gegeran. Gimana? Daerah ngendi? Ora ono, Pak. Sing 80 sekian persene penduduknya muslim. Kecuali Indonesia, dan kabeh gegeran Rohingya, Palestina, jalur Gaza, Suriah dan lain sebagainya. Mereka apa? Islam minoritas. Yang mayoritas siapa? Non Muslim. Tapi daerah-daerah manapun ketika Islam itu berkuasa, ketika Islam itu mayoritas, niscaya yang terwujud adalah apa? Baldatun thayyibatun wa rabbul. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Lau anda ahlal qura, seandainya penduduk suatu desa, seandainya penduduk suatu negeri, amanu wa taqu, mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, iman iku ora kok ngomongin salat sik. Iman iku ora kok ngomongin sapa sing zakate akeh. Iman kuwi sing penting mengucapkan la ilaha illallah, laketan ra tau salat ning tetep iman. Nuwun sewu lho, Pak. Ora enek daerah sesakral Indonesia. Wong bayekan ya kan nganggo donga Islam. Gimana? Acara nopo kemon nyampe dukutan lho nganggone donga Islam. Iya. Acara nopo wae dongane Islam. Gimana? Selamatan nopo wae, bacaan nopo wae dongane Islam. Berarti secara umum mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, la ilaha illallah, menyandarkan keimanan mereka pada Allah Subhanahu. Mung kadang carane salah. Carane ora kok salah imane, carane salah. Jadi kalau jenengan nak bahas iman yang ngomongnya iman, nak ibadah yang ngomongnya ibadah, nak muamalah yang ngomongnya muamalah. Walaupun sejatinya yang paling dihitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah faman kana yarju liqa arabina, wong pengen ketemu Allah syaratnya kali. Fal ya'mal amalan sholihat mindake kedah becik wala yusyrik, aja pernah menduakan Allah Subhanahu wa taala. Iman. Raketan imane nuwun sewu, syahadat Mas Rabi tok. Gitu. Tetak ora syahadat le. Kaya aku ora tau tetak. Tetak emang kan nggo syahadat? Mboten. Ora ya. Saya akeh non muslim tetak. Jarene nek orang nggo tetak ora tek keri ngono jarene ngono. Jarene kuwi. Tak kok Pak Kentara kira-kira piye? Kemlunyu jane ngono. Ini nak tetak dibayar rotok perat ngono tetak ya.
Ngene iki yo mbok sensor ora Mas ngene iki. Jenengan iki utuhan Mas aku iki. Kadar ngene iki yo isin ngene iki. Padahal iki ilmu ngono lho ilmu. Mulai akhirnya kata alhamdulillah non muslim itu dapat tidak menggoro-goro tetak. Tiba bar tetak rasanya beda. Enggak peret ngono. Sing bersaksi apa ngono? Ya ibu-ibu kae jane. Mong kadang orang ngakoni ya Bu ya. Ya isin kaya mbok akoni ya isin. Bapak Ibu ingkang kula hormati kula tresnani. Jadi masuk enggak ada Pak negeri yang senapa semakmur Indonesia mboten nek. Lho seandainya penduduk negeri aman iman sik pertama. Ana sing imane ngono kuwi seminggu pisan tok Jumatan gitu. Ana sing imane setahun pisan tok badan kadang pindho ngono kuwi. Ana sing imane ya kuwi pasrah bitok ndil. Ana sing imane mung krungu tok. Karena kelak ing yaumul kiamat apa nun sewu fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan ya walaupun imannya sedarah akan dimasukkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Nun sewu. Mula kula jenengan sakniki kok sregep ngaji ngene aja nyampe ngici sing urung ngaji. Sing urung ngaji itu apa? Lahan dakwah kita bahwasanya kula panjenengan iku diperintahkan untuk mengembangkan untuk ngrangkul gen kula jenengan angsal sing jenenge pahala. Sampai Gusti Allah niku napa? Paring ngendikan dalam hadis qudsi, seandainya penduduk desa iku apik kabeh, bakal tak munculne wong-wong sing elek. Mula kae wong elek-elek kae bagian Allah Subhanahu memunculkan supaya sak desa iki apik kabeh. Sampai Allah berfirman seperti ini. Innallaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sak temene Gusti Allah tresno. Sak temene Gusti Allah tawwabina, wong sing penggaweane tobat. Nak tobat ki salah napa mboten? Tobat ki tau nglakoni salah mboten? Berarti Allah ki ridho ketika seseorang itu salah berarti tahu. Sampai enek kok desa apik kabeh dimunculne wong sitok nyelkete ngono, ya nyolong ampli ngono bareng. Juga kotak infak ngono itu aja. Aduh. Yo nyak dimunculne. Orang kok gen kula jenengan emosi mboten. Gen kula jenengan iso syukur ya Allah, aku ngene iki lho, sak susah ngene ora nyolong kotak infak ngono lho. Sing penting kudu aku jeneng kudu keluargaku. Tugasku ngrangkul, tugasku ngejak menuju kesehanan. Maka dakwah ini niku apa? Dakwah niku kata Allah Subhanahu wa taala bil hikmah dengan cara yang baik. Wadene kowe ora kok ngrembug sing sae, ora kok ngejak sing sae, paling ora tumindakmu becik ben ditiru kebecikane panjenengan. Ora kadang. Wong ngaji malah ora takon tangga. Wong ngaji ora kenal kanca. Wong ngaji ngono ki nang omahmu gegeran karo bojone. Jane ilmu sing mbok ajari apa? Nah nek ngaji model ngono kuwi mulai-mulai jane geger karo bojomu, mulai-mulai ora kenal karo wong tuwek, mulai-mulai kok jenengan bareng ngaji ora kenal tangga. Bubarne pengajian ngono kuwi. Kan jelas sering kula atur rene apa? Layat kula ahadukumul jannah, kula jenengan bakal mlebu swarga hatta tuk minum. Sampai iman dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wala tu'minu hatta tahabbu. Aja rumangsa wong iman, kejaba napa? Kowe duwe tresno. Kowe duwe rasa. Untuk apa? Saling menghormati, saling menghargai di antara kita. Karena sejatinya Allah ora gumun karo rupamu, ora gumun karo jabatanmu, ning Allah gumun, Allah memperhitungkan apa sing ana ning manahmu, apa sing mbok tumindak. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ajsamikum walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sing didelok yatimu. Ora kok penampilane ngono kuplukan terus ngono. Mboten wonten. Gamisan terus mboten wonten niku. Ning kelakuane iku lho. Kelakuan ki loro, kelakuan dohir, kelakuan batin. Long bareng ngaji kok iso-iso ora kenal karo wong tuwek kan yo lucu. Padahal jenenge wong tuwek piye-piye sak amo-amoe wong tuwek kuwi swarga. Sak elek-eleke wong tuwek kuwi swarga. Kok nganti pakmu mbokmu ki ra rido ning awakmu titenono. Sujud murukuk murah kau enggak? Minggu kemarin kita bahas. Ridho Allah tergantung ridho orang tua. Suhtullah tergantung suhtu orang tua. Ridho Allah tergantung pada ridho orang tua dan murka Allah tergantung pada murka orang tua. Maka bagaimana kita sebagai seorang anak selalu mencari ridho orang tua kita. Bapak Ibu yang kula hormati yang kula tresnani, nggih. Dadi wong sing sae ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang beriman yang baik itu
orang yang ketika gedeng anyel ngenengne dulure ora kunjul teko telung dina. Nyuwun tulung niki sing tesih enten urusan-urusan karo kanca, rasa-rasa sing ra penak, ayo dilangi. Siap? Tinimbang jenengan kula jenengan gelo. Allah berfirman walaqad darokna li jahannam. Sok mben kuwi walaqad dan telah aku siapkan li jahannam kanggone jahanam. Minal ins wal jin. Minal jin wal ins. Sok mben ki sing manggoni neraka jahanam ki golongan menungso karo golongan jin. Lah ngopo kok ana menungso sing dilebokne neraka jahanam? Udzunul la yasmauna biha. Jane duwe kuping nang rang rungokne. Nak bahasa Inggrisnya dembudek. Ainul la yubsiruna biha. Duwe mripat ning ranggo nyawang. Demijet. Kulo wilayah kauna biha. Duwe ati ning ra iso nggo ngrasakne. Wong model ngene-ngene iki tak lebokne nerakane raketan salate khusyuk. Batu ireng. Mbok ireng mergo salat, mbok ireng mergo jungkel-jungkel ora mudeng. Apa cirine wong sing duwe kuping ra ngrungokne, duwe mripat ra gatekne, duwe rasa ora iso nggo ngrasakne? Kuwi mesti tak omong. Mesti iki sing enek kok sing gedeng karo dulure mau babakan lemah. Wis tak sampekne nak nyampe sesuk iki. Kok ora memaafkan rokok gitu nono. Ya telung dina ta lho, jenenge wis gedenge punjul telung dina lho. Ibu-ibu. Saya gedeng karo bojomu lho. Tenono engko bengi ra njaluk jatah tenono. Ya. Aku wis ra gedeng ya. Ajeng sedekah napa mboten? Ngono kuwi. Siap, Bu? Ya kan? Duwe kuping ning ra ngrungokne. Embo-embo ra krungu. Siap, Bu? Waduh. Pak siap? Ping pira, Bu? Bu. Ping pinten, Bu? Ya sak tekoe ngono ya. Jadi iki. Ternyata napa, Pak? Wong-wong sing ngeyel kuwi mau jane tiap minggu lho ning ngene iki ustaz ceramah. Mula sok mbene wong sing paling gampang mlebu swarga ki apa? Wong bodoh ngono nek. Aja ngaji, sesuk aja nyang ngajine. Nanti nimbang entuk ilmu ra mbok amalne dadi beban lho kuwi. Kaburo maktan Allah gedeng. Karo wong sing pinter ngomong sing duwe ilmu ning ra diamalne. Ilmu sitok iki lho wis medhesne ati, medhesne pikir. Nak sing nesu karo bojone, kancane, anake, wong tuane ya wis suwe to ya. Engko gage-gage nyuwun sepura. Wadene ra disepura, tetep nyuwun sepura. Carane piye? Nggo gula. Lah iya tetep patut-patute. Kok duwe sanggeman utang, wadene ra iso ngunasi. Gek ndang nyuwun sepura, njaluk tenggang ora kok ngilang iki cah enek model ngono iki. Utang ilang. Barang butuh diplin nang teras tiap dino. Siap? Ilmu sitok iki wis abot lho iki. Ya. Dadi Allah la yuhillu haram, tidak dihalalkan kanggone wong iman napa? Gething dulure, ra gathuk karo kancane, neng-nengan luwih teko telung dina. Lan sing paling becik niku wong sing nganyaki memaafkan, sing nganyaki ngomong kuwi. Yo nak wong wedok karo suami istri sing paling berak pertama ngomong yo sing wedok ngono to. Piye-piye Bu, bojomu ki surgamu. Ya. Terus piye-piye Pak, bojomu ki sawah ladangmu, paculono kanthi makruf. Sawah ladange mbok paculi, aja mbok berakne. Kok begini dipaculi nggih. Pokoke sesuk-esuk kudu doa-doa. Nyarah pilih muncaran dua-dua, nah arep mbok gejuki oleh, sing penting garapan. Eman-eman wong daerah Tangmangu nggone loh ngene iki ora mbok garap. Nyampe berong ngono gitu. Isin mung bribel karo apa kae sing nempel. Kowe ndak ono Tegalmu ora sing romprupo isine bribel apa berokan ngono lho. Ya, mesti suwe ra dendaki. Bapak Ibu yang kula hormati yang kula tresnani. Ingkang salah jengipun
Wa an Jabir radhiyallahu anhu, dari Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW bersabda napa? Kullu ma'rufin shadaqah. Kabeh sing becik kebecikan niku dihitung sedekah dening Allah Subhanahu wa taala. Al ma'rufu didu mungkarat. Al ma'ruf adalah lawan dari keburukan-keburukan. Di semua kebaikan-kebaikan perilaku kita itu akan bernilai sedekah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dulu pernah kita sampaikan hadis Rasulullah SAW yang terkait niku napa? Andari anan nasi, dari Abu Dzar ada sebuah riwayat apa? Ya Rasulullah, betapa enake wong sugih. Wis dhek iki iso salat kaya awak dhewe, iso sedekah. Dhek iso haji, iso apa-apa mergone sugih. Salate padha ning punya amalan sedekah. Kata Rasulullah, bukankah Allah Subhanahu wa taala sudah tetapkan untuk kalian sedekah? Wa fi kulli tasbihatin shadaqah. Tasbih sedekah. Wa tahmidun shadaqatun. Tahmid sedekah, tahlil sedekah, takbir sedekah, wa fi bud'i ahadikum sedekah, dan menemui istrimu adalah sedekah. Kancamu infak bangun masjid, jenengan garap bojo, pahalane padha. Santai wae. Kaling modal tisu karo anduk. Ya kan ngono ta? Lah sedekah penak to, ora usah nyambet gawe. Ora usah golek duit, Dik. Ayo nyanyi tangga dhewe sing mangun masjid. Ayo nyanyi tanggane dhewe sing nulung yatim piatu, carane piye Mas? Sedekah ngono ene. Kono investasi pisan bangun masjid, jenengan sedina sedekah iso ping 3. Ngono ta? Iya. Masya Allah, saking rahmat dan rahimnya Allah Subhanahu wa taala untuk kita tuh masuk surga. Asline amalan-amalan niku apa? Intine Allah tuh ora pengin bilih manungsa niku mlebu neraka. Allah itu ora pengen blas, Pak. Hambanya itu menungso mlebu neraka ora pengen blas. Mula napa? Menungso lahir mesti wis fitrah, kok mati hurung tekan balik mesti mlebu swarga. Kula jenengan mlebu neraka itu ora kehukuman. Ning walesan ganjaran gen resik bar kuwi dilebokne swarga. Allah itu mboten lila kula jenengan mlebu swarga. Mlebu neraka. Pramila ayo bareng-bareng ngamalan kebencian, ngamal kebencian supados kula jenengan apa gawe Gusti Allah itu bar niku dilebetne swarga Allahumma amin. Nggih. Nek kabeh kesaenan niku sedekah. Dadi napa mawon? Ngai kopi usate sedekah. Ngampirne sedekah. Embo ngampirne sedekah niku. Etok-etok ngono. Iya jenenge etok-etok ngampirne. Wis entuk sedekah. Lah ngopo? Wis entuk kesaenan. Lah ngopo? Jare Kanjeng Nabi, sapa wonge? Ya, sapa wonge sing niat melakukan kebaikan, bariku kok urung kelakon, wis diganjar utuh kebaikan seperti wis dilakoni. Ngono kuwi. Ate kok dilakoni dikali lipatkan ping 10. Ning kok enek sing wong niat Allah perkara sing dosa kok ora dilakoni dihitung kebaikan. Ndak. Napa niku saenge Gusti Allah dhumateng kula jenengan, Pak. Nak kula jenengan niat apik lho, burung dilakoni wis ditulis kesaenan, ning kok niat nglakokne dosa, padahal iso nglakokne ora sida dilakoni tetep ditulis pahala. Penak dadi wong. Wong ngene iki yo sering-sering tat pinarak tat kuwi. Niki yo ora goretok-etok, mbok menawa kok longgar tenan mampir tenan kan yo paling ora apa ngono ne. Masa mampir yo karo plaus ngono ngapunten tat kosongan ngono ngene. Malaikatan ngono. Kok iso malaikatan lah goib ra enak apa-apane ngono. Mboten iki kode Gus Satali mawon. Jadi sedekah. Sampai sedekah paling enak apa? Mendatangi saudara kita dengan muka yang senyum, nyeneng nih. Hadisnya apa? La tahkironna minal ma'rufin syai'an. Janganlah kalian menyepelekan kebaikan barang sedikit pun. Lah napa niku? Walau antalkia, walaupun kalian menemui akhoka biwajhin tolkin, dengan wajah yang sumringah. Jadi amalan agak ketemu ngono nyuweneng ning guyang-guyung. Ning syaratnya ketemu kon. Ojo nyampe ketemu wedhus ya. Ya. Jadi nang kene iki hadise walau antalqa, walaupun kalian bertemu, berarti wong karo wong iki ya. Akhoka dulurmu, dulur iki dulur muslim. Biwajhi tolkin, dengan wajah yang sumringah. Jadi syaratnya iki sing enek pahalane guyune nak ketemu kon. Berarti nak guyu ketemu wedhus ora berpahala. Ya. Guyu dhewe nang dadak nang ratan ora berpahala.
kok guyu ngono kuwi ndelok HP ngono kuwi ora berpahala malah dicurigai. Biasane guyu-guyu ndelok HP iki nek ora kancane ya kancane ngono ta, ya kan? Ngono kuwi. Bu, nyuwun tulung, bojomu nak nyak guyu ndelok HP, terus nak nelpon kok ngingkrih. Ya, kuwi genah. Iwa dene jenenge nang kono Pak Ijo. Ah, iku mesti ora Pak Ijo kuwi. Ganti mesti yo Siti apa sapa ngono dijenengi Pak Ijo. Kadang nek ditulis tukang pengemis ngono bareng. Ya. Bapak Ibu yang kula hormati niku nggih. Jadi kebaikan yang selanjutnya bertemu dengan saudara kita dengan wajah yang sumringah. Wis nang endi wae kudu nyuwun aja kok jegadul. Ngajinan ketemu tangga jegadul. Terus ambil duit berebut wae. Kepaan gendeng. Aku kadang ngomong ini wedi lho. Wedi ini ya dilakoni ngono. Selanjutnya. Wa anhu dan dari Abu Hurairah dan dari Abu Dzar wa anhu dari Abu Dzar radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW bersabda idza tabakhta wahai wanita apabila kalian masak maraqatan fa'aktir apa iki ma'ha nak kowe gawe jangan akeh ana duwe wa ta'at jironaka kemudian bagi-bagian tanggamu iki hadisnya diulang-ulang karena ini amal kebaikan ini double-double biyen hak muslim masalah muslim hak muslim atas muslim ya padha ya hadis iki tentang kebaikan ya padha tibake dadi wong wedok nak jangan kon ngakehi duwe iwadine ra akeh duwe ya akeh ana daginge dadi nak masak iki misale masak keluarga mung loro nganten anyar masak ya segone 3 kilo jangan ya tuku jangan sawi ngono kuwi 20 unting jangan pisan ngono kuwi beteke apa ge iso bagi ini ora ngomong nemen rumah tanggamu seminggu kukut ngono carane mangsamu panti asuhan apa piye ya jadi wong wedok iki amalan wong wedok iki nah wong lanang gaweane apa ngongkon bojone nuwun sewu nyuwun kula jenengan kadang kan nang omah ngono kuwi jangan ya kan kok wong tua omahe cedhak terono nggih kadang kan ora ta iya ta kanyaran dadi mantu apa kok diteri ngono kuwi rada suwe ngono alah bosen padahal mangsamu surgamu kuwi nek pas nganten anyar tok ora teko awal nyampe patimu ki ya surgamu wong kadang anak ra mentolo wong tuwek masak apa ora kok lucu piye dene ora iso ngliwete yo jangan dikirim omah cedhak nak sekilo iki cedhak kecuali Halim kene Lampung ngirim jangan sawi oh uang ongkos tok 500.000 kan ora mathuk to sing dikirim jangan sawi model yo transfer kan ngono to nyobuk nggo tuku jangan gitu jadi jenengan omahe cedhak ngono kuwi karo dulur lanang dulur wedok muter-teran jangan ora kok masak dhewe-dhewe kadang enek lho aku iki nemokne Pak enek wong seomah karo wong tuwa kados kula karo mertua enek lho sing masake dhewe-dhewe enten mboten geceken wong ngono kuwi tenanan iki aku kudune apa sing mbok pangan yo dipangan wong tuamu nak syukur-syukur wong tuamu yo dene awakmu mangan sawi wong tuamu goreng endok nah awakmu mangan enak yo wong tuamu mangan enak ora kadang ono meneh barang bar lunga ngono iki mulai jajan go nang kamar saya ono nang ngene model ngene iya neraka yakin neraka wis to kula wani jamin neraka model ngene iki ditenono masamu getihmu teko apa hah getihmu teko air susu ibu jasadmu teko apa teko sulbine pakmu kaya tegel-tegel jajan go mlebu kamar metu-metu garek jenenge tok roket chicken wujude kertas apa meneh kuwi mau nemen kuwi sak omah masak dhewe rokok nanan
Kula jenengan nuwun sewu Pak, surga iki apa? Abadan selawase. Ngopeni wong tua paling pirang dina. Nah hitung-hitungan umur tetep dawa jenengan timbang wong tuwa. Wong misale kula kecethuk Pak kula ni dadi mantune ngono ya gampang. Ya bapak ya sekitar 50 tahun ngono ya. Nak diopeni hitungan Kanjeng Nabi lah swidak telu to. Alah 13 tahun. 13 tahun ditebus dening Allah Subhanahu wa taala surga selawase. Lah nek enteng anak ra gathuk karo wong tuwa masak dhewe. Sae eneng masalah iki. Ya melu guyu, rakatan untuk guwedeng halim ate mbahas kaya ngono. Lha iki hadis lho, aku ora mbahas apa-apa. Ya dene jenenge sukarepmu ora karepmu wong iki kedaden. Minggu ini tak bahas apa? Jenengan metu jajan tuku bakso mulai ranggo jajan bakso wong neraka. Kok ya kolu ngono lho. Kok ya kolu. Ngono sik sibuk infak kono, yatim piatu kono, ngirim banyu tekan Suriah. Wong tuamu iki surgamu, Bro. Wong sing ndas surga paling cedhak ora mbok rumat, golek adoh surga tekan kono, imbane apa? Golek fotomu dipajang nang baliho. Gawe dhewe. Gawe MMT niku Pak. Nak kowe iki kula jenengan pengen kok kondang gawe MMT dhewe. Aku mau gawe MMT iki 3 kali 2 kuwi mung 120. Nah, gawe dhewe. Telah berbakti pada orang tua. Pak MMT-mu dhewe lho. Modal 120 kondang ya. Templek nang pojok-pojok dalan ngono ki ya, ketok gedeng to. Iya. Sadan ya. Ngono. Tambah isik apa nih? Sitok sadis, ndak dipotong lali aku. Sadis. Usah tak banyak ngono. Potong ngono ya. Aku nggawa anak ya mbok potong. Seluput iki. Sitok enggak. Iki sitok nebus sing 50.000. Iya. Wong kaene guyon ngene iki lho. Iki kok mbek guyon surga sing ngene iki. Wong bedane iki jane ora usah nggo kursi ngene iki. Nek ora nggo kursi mesakne sing mburi-mburi ngono. Pengen mendelok halim ngono. Terakhir. Sik telu jane, ini terakhir. Wa Nabi radhiyallahu anhu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu man nafasa an muslim kurbatan min kurabati dunya sapa wong sing entengne. Ya. Ngenteng nih memberikan solusi dari masalah-masalah saudaranya ketika hidup di dunia, maka Allah Subhanahu wa taala akan ngenteng nih masalah-masalah dia di yaumul kiamah. Lho, kan. Wa man yassara sapa wong sing gampang nih, mergo wong Islam iki ciri-cirine gampang muamalah. Wong Islam iki gampang rembukan, wong Islam iki gampang musyawarah, wong Islam iki gampang dijak golek penemu, golek ide, mufakat, ora kok wangel. Anak wong bar ngaji wangel seratenane kuwi. Ora setuju. Lah ngapa? Pokoke ngono to. Kok. Tok nek RT wae Pak model-model. Ya. Tirakatan bingung ngono to. Tirakatan dijak tirakatan pitulasan ra gelem. Barane wah iki ora enek sunahe iki. Ora enek dalile. Iki ora enek dalile iki bid'ah iki kiai. Nak kopi enak dalile ta? Iya, para kiai kopi enak dalile, nek ndak kiai enak dalile. Dalile marane kembung iki. Marane seger insyaallah. Nggih. Dadi wong Islam iki ciri-ciri wong Islam iki gampang. Ning ora gampangan. Tak ulangi. Wong Islam iki gampang. Enak apa to, Kang? Ngene. Oh ya wis ngene wae nak ngono wong Islam iki. Ning wong Islam bulat. Iya. Ditanyakan ke Islam, so umben bulet nang neraka lho. Bulet nang neraka. Ya. Sapa wonge sing ngenteng-ngenteng nih, sing gampang nih urusan wong yo bakal digampang. Kadang ini ngopo Bu? Wong wedok jane tukang ngaji, wong wedok jane tukang salat, wong wedok jane tukang sedekah. Ning kok sing isine kok akeh-akeh nang neraka wong wedok. Mergo iki sikape ora gampang. Brambang iki lho, Pak. Rego 15.500 kuwi. Pindah bakul kuwi. Golek sing 5.000. Ora sang guyu ya awakmu kuwi. Bakul sayur keliling, sawi saunteng diklelene ngono kuwi. Sitok pira, Kang? 1.000. Ngono kuwi.
Nak loro ya 2000. Telu 2.500 ya ngono iki. Enak Bu model ngono iki, Bu. Mula bojoku tak didik. Bojoku lho enak lho. Aku paling wanyel. Tuku ngono kuwi tawar-tawaran. Terutama nun sewu. Bakul lho, Pak. Bakul sayur iki badine 1.000, 100-200. Sik mbok tawar ngono. Padahal nak bakul sing jenengan tumbas iki kok bathi Rp100 dibeto kundur. Bar kuwi tibae anake cah pesantren kok nggo bayar pondok pesantren yang jenengan untuk jariah. Iki membangun ekonomi ora kok beda 500 pindah warung. Beda bakul, beda rega pindah warung mboten angsal ngoten niku. Golek ana, nek iso iki golek bakul sing muslim. Bar kuwi sing taat. Iku pilihan. Gen apa? Kula jenengan ki entuk jariah teko napa? Niate sedekah nulung ning kanthi wasilah jual beli. Karena sesungguhnya jual beli niku adalah wasilah kita untuk saling tolong nolong. Ora kok beda 500 pindah warung. Krungu ora, Bu? Iya, nek ora krungu sok mben dingel-ngel jangan mlebu swarga. Bojoku tak omongi. Aja ngono kuwi. Karo bakul mesakne wis tuwek keklek mbok tawar bulet ngono. Piro to, Dik? Rp500 neraka kowe iki ngono, Rp500. Rp500 kaya bojone wong tipis wae. Muga-muga kok ora nagih Ustaz Azri. Muga-muga ora nagih ngono lho. Mana buktinya ngono lho. Bojoku iki gen roh lakone bojo iki nak ning jaba kok ngopo? Ora kok pikirane ngopo kok betah nang joglo ki enak apa? Jojo enak rondo. Nah masalah to iki. Wong enek iki. Ya ora ketan jane bojoku ya wis mengikhlaskan. Andai kata apa kuwi napa niku pernah kan ditekoni. Dik, kowe iki apa kuwi setuju ora karo poligami? Aku tekon. Setuju. Syaratnya apa aku ben iso poligami? Ya syaratnya aja jenengan. Ngono lho. Ala ya ora setuju. Setuju poligami ning syaratnya aja jenengan. Wong liya monggo ning bojoku aja. Cae ono kae. Muga-muga bari mulai kok kene tobat ngono to. Gen piye carane gage Ustaz Azri? Misale aku kadang karo Ustaz Azri ngono pucat ngono. Duwe karep jane ngono to. Bapak Ibu ingkang kula hormati yang kula tersani mbok bilih mekaten kathah lepan nyunaking pangapunten mugi-mugi mboten dipotong nggih mugi-mugi ya engko garek ndelok amplope srek sithik apa ora. Nah srek berarti ya memang wis dinten Mbak Melinda mburi kono kuwi Dik Melinda iki kan Halim salate nang kono to potongan 50 ditenono Mbak Melinda ditenono jenengan iki muga kita tutup kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila taufiq hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.